Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita. Saya mau tanya Belis, bos. Tadi kayaknya kemarin ada bisian apa dari teman-teman. Aku mau tanya Belis, bos. Nanti Pak Belis. Piye Les? Aku pengen takok kowe Les. KTP. Lah, kowe betul. Iki to ceritane piye? Ini gambare gak padha tapi. Gak padha piye to? Lucu ya. Gak padha piye KTP-mu? Gambare lho kok gak padha. Fotone iki lho kaya wong tua. Kaya wong jaman biyen. Delokan no. Endi to? Iki kok ya piye to? Engko gak setuju no, tapi jeneng kowe kuwi. Iya ndelok gak apa. Lah wendi KTP. Ya aku ora nggawa sik bos iki ceritane Belis kayak ini kemarin ning nggawe KTP ya. Karo apa jenenge? Kartu apa nggo CPS. GPS bos. Lah wong CPS belum. belum jadi ya. Lah gak apa-apa. Sekali piye? Warung ya penting GPS sih penting Yutin. Ya apa meneh CPS. ya duwe. Kok anu mbakmu ki CPS. Mbakku ya GPS duwe-duwe. Wis dhewe. Iya toh, delok Les, iya toh. Si kata spil iki penting. Kok dhewe tapi. Fotone wong iso luar. Ya pi. Lho, iki gas. Duduk. Dalam. Masa ki duduk kowe Les? Heeh. Hah? Jare di masa tuwae ngono ki lah. Duduk aja Ben. Wes jenengmu ya iki. Lah ngene Dik. Kono Kok gak apa jare diganti karo satu foto. Oh, karo Guntur. Ganti anyar. Wis sepil gak apa-apa ya. Fotone kleru. Foto Dik ngono Ben. Saya tak tutupi jenenge golongan darah. Foto bahasa luar Les. Tuh. Gelak nang. Kuwi piye to Les ceritane kok? Ya Aku iki pengen kok lagi roh lho. Kudu Mingkem. Lah Gak kaya kuwi ya. lah kuwi foto yang asli apa duduk? Kuwi fotomu asli kuwi. tuh. Bosolano. Lho, kuwi piye to Les? Lah Iso kok kira nggawa foto apa gak? Iya. Iya to. wis diterno karo Guntur ning ndi? Kono. Nang Madiun. Madiun. Terus kok Dah lho pi. lah ya wis terus ada terus kok piye kok ujug-ujug kok fotone gak padha lho. Lah iya ya rene ku. Kuwi nono mamu apa tuamu? Masa tuamu paling. Kok lagi roh lho bos, beli KTP-ne fotone gak asline ya. Ya ora. Kuwi fotone Belis ora kuwi. Mbok ngono kuwi aku. Kok mingkem ya? Lah ya kuwi fotone Belis kok dudu. Tuh. Koyokan. Lah kok lah. Kok mingkem? Lah kuwi piye to Les kok tiba-tiba aku dhewe krungu oleh kabar ngono lho. Belis kok nggih KTP kok duduk fotone ngono lho. Kuwi piye to Les? Kuwi bingung kowe. Tiba-tiba Belis bingung, Bos. Muka padha karo. Karo kowe to? Ya Allah ya. Cucu ya. Lah iya kuwi kok piye kok Wah, aku ki gak roh. tiba-tiba kok Nek ngono. fotone Pak Ran gak apa-apa ya. Lah ya kuwi fotone sapa? Ya gak roh, cukup nggawa ning kuwi Madiun karo Guntur. Lho. Aku lagi roh iki lho. Iki lek gak roh iki lho, gak padha karo fotone. Lah iya. Jelas nak Guntur piye ya? Tor iki tuh fotoku ke. Lah piye ndang jelas no. Lah piye? Terusan. Les, Engko iso diganti. Diganti piye lah arek ngerok. Foto bersama nah. oh kudu kowe foto dhewe jekreng kok kirimno sapa? Engko diplekno kene. Pasu. Juga. Kowe jenengene tapi gambare dudu Belis asline. Kuwi kok iso. Fotone kok terus diplekno kono. Lah iya kok ngono ki piye Le? Aku lagi krungu kuwi. Aku dhewe Guntur kok lho. Belis fotone Lah dek salah. Guntur ke mbok anakne piye? Aku ora ero to Guntur mok lho. Belis tago ning KTP kok karo nggawa apa kok gawe apa surat apa kae?
GPS. Lah, kuwi kok tiba-tiba kok duduk fotone belis ngono lho. Aku kok gumun lho. Lah iya. Piye tapi jajan. Takokno piye Les? Ceritane iki piye Les? Gluntur tak takon gluntur. Piye Les? Piye? Mbok. Lho mbok iki piye maksude kok? Ciri diganti ora. Lek ganti oleh ki mbok kon foto piye ngono. Foto anu tengah badan ini foto di Berarti wi foto bersama. Wih. Plakno kene. Wih, tuwekmu ngono kuwi Le fotomu. Wis kok iso ngono, aku lagi eruh iki lho, Bos. Blese nduduk KTP. Bener jenenge asli ya to? Sulisono, tapi wonge bos beda. Oh, foto pakmu, Les. Apa wong liya? Kuwi piye to? Kuwi kaget pas kuwi gawe nek kono kaget lho. Kuwi ning ndi Madiun apa ning ndi? Diun mana? Madiun kuwi kaget. Sing Guntur muni piye tak takoki pas ning kono wae. Yo gak piye-piye. Bisa. Nek wis langsung dhisikne langsung cepet langsung mulai he. Ya ngono Bos, beli sih aku lagi eruh lho. KTP kok duduk wonge asli fotone ngono lho. Mau paling tuwekmu ngono wilis. Wih piye kok aku kaget Kaget apa? Ya kaget tuh fotomu asli kok. Mbok ame kaget kok. Oh. Yo gak apa-apa ya diganti. Lha kan ceritane nek kono piye? Sri Guntur piye? Takoki gluntur tapi. Lah ya beli sih piye? Ora piye-piye. Ya piye kan itu fotomu to. Iya diganti fotone. Lah kok terus lho, ki belis lho. Kok dilihat ning komputer lho, kamu bukan ini. Mukanya beda ngono. Iku bahaya gitu. kok iso ngono iki piye? Lah aku iso gumun. Laki eruh kuwi lho, Les. Wong ning wong YouTube ku enek lho wong ngono kuwi. Nagonamu. Ya jelas ning fotoku dhewe to, jenengku asli. Enak. Ya enak fotoku dhewe. Kuwi ning wong ning YouTube ku roh lagi pertama kali iki lho. Engko wong ning YouTube. Ya kan kuwi Wes seru kok. sapa? Kelompok itu arpo. Oh, gak apa-apa kuwi kok Kok kon ganti Hmm. fotone iki diganti. ganti kucing wae ganti apa gambar apa merak ngono kuwi. Ganti foto dewi kok diplekno kene. Hmm. Iso ora? Kuwi fotone Tio cilik dipleplek ngono tok ae. Dikai leme wis kaya apa sego apa LTko ngono lho kok iso. Wis kok ngono blis aku lagi krungu iki, Bos. Ceritane ngono blis iki ujung ngetokno KTP. Kok aneh men. Aku lagi eruh lho Les. Foto blis bikin KTP, Bos. Tapi mukanya bukan belis. Wih ketoke tuane belis, Bos. Wih Bangsa lain. malah bangsa lain. Ya Allah, Les. Ora apa mau diganti jere. Lah sing ganti sapa? Tak takoki. Kuwi fotone Foto gawe KTP ne. Wis foto burung. tuh. Foto ning Tio. Foto cilik. Ya ukuran piro 3/4 atau piro. Wih guyu kekelan we. Wih delok terus fotomu gitu fotoku kok piye ya wong-wong kok Guntur barang kok ngono. Werana wi nggo fotone sapa KTP mbiyen iki enek. KTP mulis. Enak. Wih nggo KTP dhewe Rono. Fotomu dhewe niku ning KTP-mu. Iya. Terus kok nyapa gak padha karo KTP ku Pak ngono wae.
Ngono lho tak. Lah ya ora apa-apa kan kok gak padha lho Pak ki piye ki nggo. Aku sampeyan kena garukan ku piye ngono lho. Lah samarku lho. KTP ki fotone sapa aku gak ero to. Ngono lho, Bos. Berapa hari ke Madiun? Kuwi bingung wae, bengi banget ae gak iso turu. Mikir ndelok. Ini foto dhewe kok diplekno kene. Lah dilempel teko. Isane kuwi. Lah ya wis ukurane sak pira? Wis diplek ngono kae. Wis nggone Tio, iya to. Foto Tio cepret ukuran 34 apa ndang tempeke nggo LTK apa plek templekno ngono. Kuwi kaget wis berarti bengi gak iso turu mikir KTP ku. Kok aku ndelok KTP kok gak padha karo aku wong ngono. Ya ora. Wis jelas bengi wis jelas gak iso turu ndelok KTP-mu terus. Kok KTP kok sing asli kok ngene iki kok gak padha ki sapa fotone sapa nek kok ngene iki. Dibentuk. Ngarai jelakno gak padha kan seneng. Wis jenenge padha. Gak iki jenenge saman kok. Saman tamplir. Udah sama tampil. Lah Bos ya Bos. Vlog pagi hari ini saya mau lihat KTP Blitz ini. Ini foto nih saman hadir Bos. Wes ditonton ya YouTube Kertoharjo, jangan lupa di like, di komen. Aku tiba-tiba juga KTP Blitz. Jadi fotonya saman tampil Bos ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.